Maho Jos. Warogo Trogo Cahyo Joyo Was Oh.
Ing kelas ana taro tamtama lumasane magita kita ing baris yo Trago cahya bodoh siap Oh,
Iku wong sekti
negeri Pulau Salongko tenggoleno prapte la le
sanyawa modae moso langit atiku engkau mutu da putih riolo mataku penangi wisang memang napa cipa sakate nganggep bingung.
yento pance seneng aku nanging isih dadi lakon bakal kalakon perpisahan karo aku muka muka ojo nganti kafe kafe lalu
Yeah.
soleh iku papat badane mukmin nuting syariat kang tihin lisane alus ngendikane kapindo mulyaken ing wong tua kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur uga gawe becik kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur uga gawe becik kaping papat ngamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab orang awulane kaping papat ngamalaken ing ilmune dadi tanggung jawab saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita Thank you.
Thank you.